Kan, awakmu ngrungokno gak sing diomongno Pak Priyo pas salat duha? Hah? Aku gak pati ngrungokno sih. Emangnya Pak Priyo ngomong apa? Dadi Pak Priyo iku ngongkon awak dhewe nggawe basa krama marang wong sing lebih tuwa. Oh, ngono toh. Berarti awak dhewe kudu sinau basa krama, Ndis. Iya, ayo sinau bareng. Mari ngene pelajarane sapa? Bu Kalisa, ayo awak dhewe njaluk tolong marang Bu Kalisa. Iya, ayo. Iya, enteni sik, tak chat Bu Kalisa dhisik. Oh iya sih, aku kan dino iki ono ngajar nang pitu F ya. Sik. Budal ah. Iki wis dibuat karo Bu Kalisa. Ya wes, ayo awak dhewe nang kelas. Yuk. Bu Kalisa, saged mboten jenengan nerangke babagan basa krama alus? Jadi, krama alus kuwi krama sing tingkatane paling dhuwur. Jadi krama sing tingkatane paling alus lan paling sopan kanggo ngomong karo wong sing luwih tuwa. Misal, kowe marang ibumu utawa kowe marang gurumu. Assalamualaikum Bu, nyuwun pangapunten. Kula badhe tanglet. Niki soal nomor setunggal kula mboten ngertos Bu. Pripun nggih? Nah, kuwi kan kabeh nganggo krama. Dadi ora ana basa ngopone. Lah kuwi sing disebut krama alus. Sakniki pun mangertos sedaya nggih? Nggih pun, matur nuwun.